Dina iki acarane spektakuler ya kuwi mengeti ambal warsa utawa ulang tahun adimu Niken. Oh ngono. Kaping pira ya? Kaping 18 tahun. Matur nembah nuwun kagem Bapak Soleh Mangku Praja kalian Mama Wiwin Arumbia. Arumita. Lah ya matur nuwun awake dhewe wis pinercaya kanggo lelipur, kanggo mriyake adicara ing wengi iki ya nok. Ngono. Bombong lan senengku tanpa upama ya nok. Dina iki jan kaya ngimpi tenan. Ya seneng, ya sedih rasane ngatiku, Nduk. Sababe apa ya? Senengku suatu penghargaan aku iso nderekke nduke Niken. Iso kepilih dadi dalang ulang tahune bengi iki. Oh iya. Jane umpama ngundang dalang-dalang Solo, Jawa Tengah, wong tak kandhani to, Nduk. Pak Kangko, Pak Cahyo, Pak Purbo, apa Mas Bayu kon mayang mosok aku. Banjur Lek jawab enak piye? Sok mantenanku wae. Lah kowe Aku genti sing rewang, Nok. oh iya. Ora dadi boyo pangapa ya ya. Bakune aku go isoku yo ndongakne tok kok, Nduk. Arep ngowehi apa wong bocah iki yo kabeh wis duwe. Ha iya. Aku karo dheke iki malah sugih dheke lho, Nok. Ha iya. Biasane ulang tahun iki diwehi roti hadiah ning bengi iki. Tepuk tangan yang meriah buat Niken Salindri ulang tahun yang ke-18. Nanggap wayang disindeni dhewe, panggung nggone dhewe, terus lighting nggone dhewe, videotron nggone dhewe, liyane mung wayang gamelan sing tekku. Lah ya panggunge Elok-elok iki sing jenenge pertunjukan spektakuler, no. Bayangno apa enek gelare panggung wayang sing sakmene wegahe. Coba to delengen kae. Panggunge rejing iki sing terbaru. Iki yen ora kleru miline wesi ya to, ukurane wesi. Kuwi ukurane ora mung mili ning wis meter. Kandele yen ora kleru iki 10 meter musuh 12, no. oh ngono. Iki ya panggunge Mayangkara, lightinge Mayangkara, videotrone Mayangkara Niken Salindri. Oh ngono. Jan elok tenan apa-apa ra gadhe ngirit to, Nduk. Layak kok ngundang dalang kok sampeyan. Ora dadi baya pangapa nek didongake muga-muga adiku wedok Niken Salindri dadi bocah sing solekah, bekti karo tiyang sepuhipun, pinaringan kesehatan, rejeki lancar, terus tebih bilahi selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa ya, Nok. Amin. Karire wis melejit ya, Mak. Wis nalika sik awake ora sakmene, Nduk. Biyen iki bocahe metungkel. Jan metungkel tur rileng ora duwe gulu. Saiki wis duwe gulu, lek mlaku saiki ndangak. Biyen awak karo gulu iki dadi siji angger diceluk mengo sak awake. Ha iya. Ning saiki wis elok tenan ya ya. Sapa sing ora kenal karo Niken Salindri sawangen, Nduk. Ulang tahun sing rawuhi akeh kaya ngene. Penggemar-penggemare saka manca daerah padha nglumpuk. Pangarsa praja, Mbah Lurah, Pak RT, Pak RW sami lenggah pinarak padha ndongake Niken Salindri. Coba bayangno. Lah iya. Ngene iki padha karo bersih desa ya, Mak. Wah, ngalang-alang bersih desa. Lah desa nanggap apa Nunut nggone Niken. lambene. Mboten Pak Lurah gojek ora. Ampun duka lho Mbak Lurah. Nadyanto bener ya ora, Nduk. Kabeh guyon ya. Iki kabeh padha ndongake karo adimu wedok Niken Salindri wis
aku ora iso ngomong apa-apa no. Ora iso ngomong apa-apa tegese wis arep tak subya-subya, arep tak sanjung-sanjung jenenge Niken Salindri wis mumbul dhuwur. Ayo. Ning aku meling karo adikku siji ya kuwi Niken Salindri ya anakku wedok. Semakin pohon itu tinggi semakin banyak dan berat goncangan anginnya. Tak jaluk Niken Salindri tetep dadi Niken Salindri sing biyen, sing santun, sing bekti, sing apik karo sapa wae, ora kena beda-bedake, ora kena bancinde banciladan. Ngono. Sakala mangsa ning panggung ngono kae aku karo Niken iki digrawuki, dikaploki ing atase kaya sego jangan. Kowe nesu ora, Nduk. Aku belas ora nesu. Sebabe apa? Siji dibayar, loro jenenge wong momong ya ta. Iki akeh netizen sing gaene komplain, sing gaene Niken ora duwe dur, Niken ora duwe ngene-ngene. Niken kuwi lak ning panggung guyonane ya ngono kuwi Nduk karo awake dhewe. Ngono. Ibarate aku momong bocah. Bocah kuwi dimong saka mangsa nyakar, saka mangsa napuk, saka mangsa nguyuhi raine barang. Paribasane heeh. Wong momong ki lak ya ngono to Nduk. Oh iya. Momong dulang. Ngono kuwi kok dikira Bambang karo Niken grangsang. Ya enak sing ngono kuwi. Mbok cekek glegek aku ora duwe pikiran sing rena-rena karo Niken. Oh ngono. Lho, tenan kuwi, Nduk. Aku ki tau lho mangku Niken kok Bojonegoro sampai Kediri ki tau. Tenan mergo dhek iki mau numpak mobile, geleme numpak elep kok. Ngono ya ya. Aku ora duwe rasa apa-apa kejaba mung rasa tresna lan welas asih, Nok. Ngono. Iya. Aku mbiyen yo ngetutne pake kuwi wis suwi kok. Oh iya. Dadi apa lho piye to? Kowe ya murite tutu. Lah apa kedibale mbiyen? Zaman Pak Deglek biyen. Iya. Mangkane aku karo Niken wis to wong ya padha wetone ya padha. Lho. Wetone padha. Mulane aku seneng lek angger Niken weton-weton aku mesti mara mae. Nunut Pak Soleh. Timbang ragat. Heeh. Ya nduk ora usah kakean ngomong mergo iki bintang tamune akeh banget. Iya. Iki ngenalke sinden sitok-sitok apa ora? Ya iya no. Ya iya. Tak kenal maka tak tahu tak kampleng ora. Nggih, dipun tepangaken menika sinden wonten sisih tengen kula. Diastami kejeng, diastami kejeng. Nuwun sewu, Jeng. Injis. Menika pinaringan asma sinten? Nggih. Salam kenal nggih Pak Dalang. Iya, saya berasal from to Australia. Oh, iya. Saka ngendi, Mak? Australia. Berarti kanguru tutu. Saka kanguru nggih. Pinaringan asma ayo, what is your name? Yes, my name is Dimas Niken Salindri. Oh, iki to sing jenenge Niken. Ya ampun, tepuk tangan Bapak Ibu, ya Allah ya Allah. Kok lagi roh iki Nduk aku iki? Ya ampun. Lagi roh iki. Salam kenal nggih Pak Dalang. Injis. Derek ajar nggih Pak Dalang. Injis. Menawi mengke kula enten klentu-klentunipun ampun dipotong bayarane nggih Pak Dalang. Bocah iki gendeng kok ya. Lah wong sing dibayar kene kok malah. Oh alah Nduk. Ya. Wes pokok selamat ulang tahun sih, ya ben ra salah paham ya. Panjang umur sehat selalu. Pak Dalang ini kok hitam? Anu, iki jenenge Roto. kulit magrib. Yo iki. Hitam kan manis to, Nok. Sampeyan biyen kulite ya kaya aku ngene iki lho. Ora iso. Iso. Fotone enek aku duwe ya. Tak penteng ning gone kono piye videotron piye? Kita malam hari ini kita harus hormat sama Bapak Dalang, nggih. Sugeng Pak. Sendika Mbak. Ayo. Nggih. Nggih. Matur nuwun Mbak Niken Salindri ya, jan ayu. Sisihipun wonten tak kenali langsung ya. Wonten Mbak Hani Kusuma. Injis. Terus wonten Mbak Afi. Wonten Mbak Putri Lope-Lope. Wonten Mbak
Tosi. Yosi. Nah, sebelah mriki ingkang kula sebut wau waranggana saking Mayangkara Niken Salindri. Sing tiga nika wonten Latifi, Mbak Latifah, Mbak Latifah, Bumei kalian Nyai Raden Ayu Sri, bukan Sri Bombok itu kan, Bu Sri. Menika pasindenipun Mayangkara original. Sami-sami Mayangkara ning bersatu padu untuk memajukan nama Mayangkara dan juga Niken Salindri. Tepuk tangan buat mereka bunda. Ya jan wah semsinden samene kan sing murup gelungane menggone Latifi tok. Ya ngaturke tetembangan ya nok. Iya. Iki isih urung ana pamundutan. Iya. Tak nyoba suarane sing ulang tahun dhisik. Iya ta. Iki sing dinteni Kit Bado Ngasar. Iya. Ya nduk, sugeng dalu nok Cahayu. Sugeng dalu nok Cahayu. Melek. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu. Jenengan kemujeng napa? Niki lho. Napa? Niki lho Kang Mas. Hani nyapa? Jenengan lepas Sajang Sri lho. Heeh. Muni Sri piye, Dek? Tuwapun ngono ta. Yen aja mbok pateni sing ulang tahun ora. Nggih. Ya nggih mboten siap. Nggih mboten siap. Ya. Ngaturne tetembangan ya, Nak. Nggih. Sing klasik-klasik dhisik. Nggih. Wis apa kono manut. Bawa, Mergo nggih. incis, monggo. Kangen karo suarane sampeyan sing klasik, Nak. Oh iya. Kaya ngopo? Iya. Kaya ngopo? Kaya ngopo? Suwe ora metu ning ngelep iki. Monggo, bawa napa Nduk Cahayu? Pelok. Pelok. Oke. Nggih. Bawa pelok, ora bawa kendak. Timin budayang rambaka Suarane elok ya. Elok. masih nangkling cahyane raka Sandi Asma. Oh, Sandi Asma. Sandi Asmane Niken. Dimas Niken Salindri. Dimas Niken Salindri. Samenika ingkang ngarang lirikipun cakepanipun Pak Cahyo kalian Ibu Kesi. Oh, ngeten. Nggih. Matur nembah nuwun Pak Cahyo kalian Bu Kesi sampun maringi bebungah nggih menika pangkur sapa? Sandi Asma. Ya. Mangga. Nimas mesti kening jantong kanyakang saking saking doho niku saking Kediri. Nggih. Duduk pawiyatan. Hai. Salawi reng nambang beksa waska cakup
gambaran jiwa tama nano driya sumarah mring suarane jadi bablas ke apa nak? impenku Impenku Anjis bocah sampeyan wis ngimpi. Monggo impenku kalian Niken Salindri. Lah, sumangga. Kesirep tenan ya senggak bareng Bapak Ibu ya gila tak biacok tenan colopot to kan ya sak menika sedayanipun sami guyub rukun nggih Pak Dalang. Injis, mergo ditanggapne wayang ya ta? Inggih. Kula nggih matur sembah nuwun kagem Bapak RT, Pak Lurah, Bapak-bapak tamu, Bapak RW, Pak sinten mawon? Ya mbah. Wong aku rong tau ditimbali ora ro. Tamu VVIP sak menika, warga-warga masyarakat ingkang dateng perumahan BTN Rejomulyo sami guyub rukun. Terus nyenengke seduluran pas sedulurane niku lho Mas Bambang kula ingkang remen sanget sak menika ditanggapke niku sami-sami seneng sami-sami bungae mboten enten sing tukar padu, mboten enten sing istilahnya napa? Kados rasan-rasan. Nggih, ngoten. Nggih, sami guyub rukun sedayanipun. Nggih Mas Bambang. Lagi kula wong samene tawuran geger ambyar no. Terima kasih buat semuanya. Bapak matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Lanjut nggih. Incis. Lanjut. Oh.
Jan kaya ning nggone lomba kicau mania. Monggo. Senggak male Bapak Ibu. Ben ora ngantuk ya, Nok. Injis. Senggak male Bapak Ibu. Sawange diatur senggak ping pira iki. Ya ndok. Matur nembah nuwun. Suarane diwet-wet ya, Nok, dijaga kesehatane. Mergo akeh sing ngersake sampeyan ya kuwi lumantar tetembangan. Nggo ya.